Ayo Patrick nang dicor. Bu semen koral sak-sak. Pak Trang Tikus. Halo Pak penyanyi, monggo munggah panggung. Halo Kes, piye kabare? Kowe madang ora? Matane konangan. Aku ape utang Ape, jaminan cukup. KTP. Lah, saiki wae latihan pencak silat. Patrick kowe nanti. Aku utang duite. Damput. Rasane iki. Yen kowe nyerah gratis teh poci sak kap. Hah? Tangga-tangga diutangi duit kok bodoh ragilem. Penggemar ayo kelompok. Wah ayo. Ini mesti api. Aduh curaku metu. Gembreng diseret. Ayo. Kapan aku? Gua. Put mata nih. Sopo kowe kok wani ngelarang aku? Aku polisi, kowe ditilang. Sumpretmu tak sumpet. Ora ketek. Kowe dihukum wajib kursus musik. Aku seniman profesional rasuk tek kursus musik nang kene. Mata nih, wes kali yo. Ayo gitaran ngangkring. Let's go. Ah, preman iki bangkune nang mburi. Selamat pagi murid-murid. Teh apot tak kira nemburi. Iki murid anyar, kenallah dirimu. Squidward seniman profesional. Wah, aku penggemarmu. Ah, najis teralala. Aku rapuh tuh. Mata nih. Kenal no anak murid terbaru. Halo, kenal no. Aku sponsor. Aku master dangdut koplo. Koplo. Squidward tiba iyo neng kene. Pelajaran pertama latihan nyompret jaranan. Api. Selanjutnya Master Squid. Rapena. Aduh. Tadi tukang sapu wae. Aduh, bocah kucluk. Nyerau kowe. Tidak gelem. Robot sumpet. Dapot macet. Kowe ditangkap. Sompretnya selip detiknya kopi. Moncret cangkemmu. Squid aja sedih rondo si akeh. Aja kuatir tenang ae. Karir utama. Ya Allah penake. Suaramu empuk banget. Kowe lulus saiki dadi pengamen pro. Mantep tenan umbel rasa kopine. Au, maneh. Raga blek duit. Ayo kita golek utangan. Patrick kowe nanti. Aku utang duite. Dapot tukang utang teko. Aku harus segera kabur. Mata nih konangan. Aku ape utang Ape jaminan cukup. KTP. Sak juta. Squid raga blek duit. Waduh. Nyonya pap, aku utang duite. Mandek. Jaminan KTP. Tukang utang mesti ruwet. Piye ACC? Sandy, aku duwe KTP 5. Malah putul. Iki apa? Jaminan kok KTP, rapayu. Utang. Aduh, Pak cangkemmu. Tangga-tangga diutangi duit kok bodoh ra gelem.
Wah, kayaknya aku jadi dukun. Iki boneka santet, KTP dadi BPKB. Hah? Aku gagal tadi dukun sakti. Mbah dukun, bisakah kau menggandakan watu? Oh. Mengkong gimana cangkeme tonggo? Watune gedine sak timbo. Til, ayo mlebu alam koib. Wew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 
emang kowe kumat tak marah tadi penyanyi gelem. Gelem banget tapi wah untukku bogang piye iki. Ah kowe gampang bogang untukku atau ilatku kecepet. Lepuk kene tak operasi. Tampan mantap. Aku untuk Amandra. Aku siap tadi penyanyi Pepu Janing Ati Pinario. Wah ketoknya aku sukses wangi. Suaramu kayak gebrek diseret. Wah suaranya penak banget yo. Suaraku penak mergo aku sing marai nyanyi. Aduh calon penyanyi viral. Aku gua penyanyi top. Korok teko. Halo guys, piye kabare? Wis madang rong. Halo Pak penyanyi, monggo munggah panggung. Ya wis tak siapne lagu nasi uduk ikan tongkol. Ayo squid munggah. Aku ning kene. Oke, penggemar sebuah lagu buat kalian. Diiringi alunan sopret. Ngamput. Ngapunten nggih, Pak. Manut. Ngomong-ngomong, jalukmu piro? Tak utangake. Ah, nyileh untune. Oke pemirsa. Wes medot-medot bahaya. Sesok tak kanyi teh ya, Pak. Jolali nyawer. Mantap. Piye iki? Aku duwe ide. Timbang untuk mamen cempot cangkemmu ape tak cor. Siap. Matur suwun Gusti pot maringi sehingga mati. Yang lalu biarlah pergi. Demikian. Ayo nyanyi bareng. Ojo nyanyi. Amatir kabeh. Sopretmu garelinu. Mata nih. Sarapan sih buka bontrotan. Cah badol. Madang bagi-bagi. Tak tilih aneh sih sanoe mendemi. Tempe bosok. Lagi, mari sarapan, sing enak turu, cerot. Sarapan mau Patrick, tang diuntal. Telu, tuan krepnya apa kowe? Ojo mati sih, aku mau bayaran. Sekui tuan krep bongko. Kowe ante kali kono. Iji bagus. Ayo Patrick, tang dicor. Bu semen koral sak-sak setrom. Bang damput neng di klambiku. Sapa nyolong klambiku? Tuan krep minyo yo duet apa roti? Duet. Selamat. Dah damput manukku ketok. Klambiku temu. Tuan krep wajahnya kowe gendaan. Wah, I love you. Ayo dinner. Sayang, kowe kok mambu batang? Yo nyapa kudu aku. Palsu. Batang tikus. Ayo gelut. Kowe sing palsu. Haha. Aku tuan krep sing ori. Timbang udur gelut ae semenang dadi pacarku. Tak tukel mbutmu. Pakai sempakmu. Iya. Film iki cocok banget nggo maling.
wayahe aku dadi maling mencolot kari ngobeng dek biyen wis tak tungkokne ujut tali sakotange matane. Waduh, diamput, di mana aku? Bacaan, ayo. Ampun, kami pasukan Tai siap mengabdi. Tenan ya iki, berarti kabeh prajuritku mantap iki. Lulululul, apa iki? Budal. Budal nendi iki? Neng kerajaan. Mangkat. Siap tuan. Tuanku iki kerajaanmu. Wah cocok. I love you. Prajuritku kudu kuat. Saiki wayahe latihan. Latihan pertama, latihan dobrak lawang WC. Aku neng kene aja dobrak. Jangkrik. Latihan pertama selesai. Latihan kedua, kowe kudu kabeh iso nembak kuwi. Sik tak totone sasarane. Matane aku roleh diamput. Koplak. Saiki wayahe latihan pencak silat. Kenapa kowe gelek utangan ye? Sorry cu, aku ra butuh duit. Saiki aku di prajurit kewan daraku. Waduh, tai kutah. Tank mencret, berubah. Tembak. Mencret, tolong. Aku kudu ngelik. Melayu nanti kowe. Diamput, kunangan. Rakne, awu. Diamput. Rasak lagi. Yen kowe nyerah gratis teh poci sak kap. Rasudi. Tolong sponsor tolong. Aku tuh bertai. Tolong tali aku aduh diangkut. Kotang iki. Mata ning enak lo. Hah? Matur suwun ya. Prajuritku kowe apa nanti? Mulih, aja lali yo yen padha ngising disiram.